Mas Budi, kilo jantung. Bonus sih, bonus. Langsung menuju sawai bapak. Apa? Endi lho? Iki to? Iki. Kok sasaranku? Sasaranku ah. Ayo. Sayur tok iki. Bapak iki yo anu to. Terong iki sambel terong. Sambel terong, Oh, beris. campur kobro. Ya ono kobrone lho. Wah, ono kok gede ternyata ning kene. Endi ya? Iki lho. Bebas sih. Lagi ngerti ya. Eneng lapo kowe. Heeh. Ayo. Endi lomboke? Lombok. Terong. Iki ya? Iki lombok sewa iki ra ora enek sing unduhi iki nggo. Ketok kuwi nek nang ngono ketok. Oh iya, ketok. Sing ora ketok wae. Pak. Lek sing sawah sik tak undukne kok gampang tak dolne. Ayo. Terong lah. Sambel terong wae enak. Weh. Ade masak jantung pisang iki. Ade masak jantung pisang. Enak. Wis pokoke engko diunduh kabeh, apa sing enak? Terong kabeh ternyata. Endi jerimu lombokmu? Mbokane ngono mau. Oh, kae eneng lho lombok. Endi? Wah, ndelik ke. Ngelisang Bulan. malam bulah. Bulah iki. Iki ta? Yang Pedes lah. oh iya so. Pedes. Pedes wae. Pedes. Ora dikira iku. Ngawur mah. Aku dikira deh. Sopo ngene kamu. Iki anu ade iki nyepakne Mas Budi to. Lek engko bengi rene dadi wis enak. Arene lho. Arene. Rene wong tak masakne geden-geden kok ora rene iki lho. Oh iya. Kuwi Mas Budi arep rene ora kepanen wis tak siap nek kabeh. Terong ada. Nih, coba ke. Deloke. Sing gedhi dimut. Woi. Gedhi woi, Mas Budi tilak ta. Beh. Wis mletho ngono. Lho. Jam ngalah opo kuwi? Saono weh. Dan sae. Iya. Sing gedhe to. Iya weh. Sing gedhe iki. Siji loro botol lu. Saking isor ya jeneng wong. Ya wis kadung. Ben sampe enggak ketok. Iki tak sakane kene. Teronge jeneng kono. Nyapo? Ya ora apa. Jeneng gede. Nang ngene. Loro. Lomboke aja nggawa sitok. Lomboke nggawa sing oke lho. Iki terong tuwek menang iki. Tuwek. Sik kuwi. Endi? Iki lho. Wis nyo. Iki tuwa ya iki. Wae, Rapo kok ini? ora apa malah renek sing ngunduhi iki engko bapak pesakne ratu tandurne. Ayo. Wis ah. Gua telen aku ngelahan. Wis ah. Lomboke ditokai. Iya lomboke pokoke ngesak disaki. Urung. Endi? Wih, nom wih. Cukup campur jantung pisang. Wis ngesaki lombok, Bro. Wis ngesaki lombok kae, Bro. Burung titik ya. Yo, Titik aku.
Aku wis tak kon juga aku. Iya. Nek gede-gede ning masak agak suwi. Gede-gede. Ki opo iki? Langsung diserbet. Ora iki lho. Godhong opo iki? Mas Budi, pokoke bengi iki lho, ndang rene Om. Iki masak daging. Masak daging geden-geden. Iki mumpung aku peduli masak nang ngene iki. Bayem iki. Iki bayem. Apa jenenge? Kemangi. Jantung pisang ning kono. Eksekusi ndang Mas Budi. Iki hasil Hah? hasil Ndi? kita. Hasil ya alhamdulillah Mas Budi. Hasil panen. Panen. Wis esuk meneh. Hasil panen. Itu dikumpul nih ya. Aduh, Kira amat iki. Hah? Kira amat iki. ramuat. Aku tak ngerah jantung pisang iki nggo. Mantap Mas Budi, bengi iki ndang rene yo. Tak masakne, aku lu sik koki sih ya. Apa-apa iso aku Mas Budi tenan, ndang rene yo. Masak geden.